Modar malah. Gong. Oh. Ngantel jasmu. Ora kok. Kuwi ngopo Gong kok matane abang. Mendem. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Tru. Ngombe apa ya? Spiritus. Ana saking ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Dilalani. Waduh. Wis payah kowe. Kok kene, Tru? Wis kok leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kok gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Asem lah. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ping arep perang Karto Marwo dadak perno-perno. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ana ati harus iso. Ah iya. Wis ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh. Mumet tenan aku. Ya wis ora usah maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mata keplak yo, Gong. Wong lurape kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dadi nak mana to? Ngono ae dadi nak mana. Ya sing ngono dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ajiker aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sinden-sinden. Al-Fatihah kunjuk Tiseno Nugroho. Bismillah. Tan samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning parana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati Surtayu. Ya. Enten apa Gus sing kula entosi Dede Kurawa. Sing kula tenteni sanes para Santa Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwune priksa teng pundi lenggahing punden kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar Praja Ngamarta. Petro nun. Bloko Suta wae Begawan Durna Bapa Penemban Durna ora prisa menyang lenggahing para Pandhawa. Mulih kowe takon karo Bapa Penemban Durna, aku sing bakal meni mangsulan karo kowe. Lajenengipun sinuwun utawa Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti, ya pancen ora prisa. Lah nek wonten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya Penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun aku dijauhi dening Paman Sengkuni kinen nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu kuwi. Kersane tak bondo tak krincung sing tak leboke pakunjaran. Gedhe kok tak pateni Petro. Kagat risang kapirang urin angkul kinempet kempit dosang reknaning bawana welasa ora ngerti sangkan parane lha kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine mula ora dadak kowe bangga ora dadak kowe selak ulungna tanganmu tak bondo tak krincung sing bagi pakunjaran. Mas nek pancen sampeyan arep mateni karo Petruk monggo ning carane sapi mang jagal sik nek wis kula ambruk ora duwe daya mang pateni kula manut wani karo Surtayu sing tak wedeni awam kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan pecah dadamu sirna Margolayu mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk minggir kok ya.
dening aku kono kawan. Jebol Dadau Petro mang mriki jajaran Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nah aku ora tumandang karya, nah aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok Kartomarma. Karto ndelosor aku, Mas. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu Singalena Prabing Lalis lakon dadi penjangkamu. Iki merganing iki arep wis kabar. Kok ngono-ngono wae. Mati dening aku. Go gaceng sirahmu wae mau karo Marma. Lho, pencak silat e. Mati we. Ya, kok wani karo. Silakan ayo.
ora kontal. Sirah padake bal. Rene. Gong. Gong. Ngantel dasmu ora kok. Kuwi ngopo Gong kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Lan saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Dilalani. Waduh, payah kowe. Kok kene, Truk? Wis kok leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mlaku-mlaku ndasa asikan nang. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ping arep perang Karto Marwo dadak werna-werna. Ora sampeyan mlak trajangi dhewe le. Oke. Menjadi ya, Tru. Ana kira-kira wae ala ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ati ora sapa. Ah iya. Ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh, mumetan aku. Ya wis ora usah maju, tak maju. Sone aku nek konangan mata keplak yo, Gong. Wong lurape kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dari nak bae to. Ngono wae dari nak bae. Ya suruhe dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ajiker aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning pangkone sindan-sindan. Ndur sak penake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek ning kene. Ben pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Heeh. Hati-hati ya, Truk. Ya. Jah kula man. Petruk seprika sepriki mboten sesuda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon dipun menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kok ngomong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sajake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, kok rusuk kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken.
jengklit barang sakunake dhewe. Lah dalala sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le. Nggih, nistaken dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar. Wis sakarepmu pateni ya kena iki. Arep menang karo Kartomaro, menang karo Raden Surtayu, musuh Swatama. Untuk musuh kowe. Ayo. Ayo Walesan. Petruk kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu. Kowe menungso apa kowe? Kowe panjenengan apa? Lah kok dadi kowe meneng wae. Ayo Gage. Ayo Walesan. Kowe ngece arep. Kowe ngino arep. Dume tak antem ora apa-apa, matamu mlirik. Anggemu aku iki anak pendhita, kowe mung anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate. Anggemu apa? Ayo, kowe manesa araku, manesa araku. Tuprok, tuprok, tuprok. Rasa melu-melu. Aku gumae terus. Sok melu-melu togong lare. Tuprok, tuprok, tuprok. Kowe diantung kok malah hahi-heh, hahi-heh. Kowe malso kowe. Malso, malso. Tuprok, tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono ngono. Aku ki anak pendhita. Lah kok dadi kowe diantem kok hahi-heh. Tuprok, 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 tuprok das mantes. Diantem kok malah hahi-heh. Bro, kowe iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Ati kula sakit, Man. Karara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Kula ken males ora gelem males ning matane mecicil. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Enten iki, Man. Terus cangkeme ngaten iki. Terus iki tuprok, tuprok, tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anakku ngger Satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Mas? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran.
Paman ampun slumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih lak jata sinten. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda mongi ya. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe patutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap nopo? Lho balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to engko paman wong tak ajar. Loro atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kali kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Idiot. Biyen ning lakoni pripun gimana? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki ngledike ra jamak-jamak. Napa riyen niku dereng ngenten wong ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah ning lakon. Loro ati. Dene ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ping tukang narik andong. Ayo kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa, semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sotoma niku bocah ora ngerti, ora ndulung omang durung-durungke. Ngerti sotoma niku ora weruh karo kanan senatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Oh, indah-indahne patih, sengkuni. Ngerti kancane wirang malah dipirang-pirangke, malah digejek-gejekke. Petro Kantong Bolong. Kowe aja ngino araku. Aja ngecek karo Sotama. Ayo. Begawan Durna tanding ngono legane atiku. Wah, kowe iso menang karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep Petro Kantong Bolong. Kuprok, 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 kuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ora jama-jama penyakit ora. Ayo Petro. Adu atos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponokan masuk lekane atiku. Tubrok, tubrok, tubrok. Tubrok, tubrok, tubrok. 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 Tolong rungokno. Wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Cobrok. Cobrok. Yuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngecek karo. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kiai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tubrok, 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 tubrok. Tubrok, tubrok. Tubrok, tubrok, tubrok. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki. Biyen sik ngabari sapa ya? Kok iso ngerti? Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Prembandurna. Iya.
pancen perot. Ngece karo aku sengkuni perot. Kose to. Sampeyan niku ece-ecenan ya ece-ecenan aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk bedet. Ya men, ini ora perot cangkeme. Ini ora bedet irunge. Ini ora perot cangkeme. Bedet pirat. Bedet pirat. Bedet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora ngerti perkara kamu ni bedet-bedet jempule atos ora. Lha Bagong ngerti nek sampeyan pendhita kaya manuk bedet. Ya bedet sampeyan pirat. Bedet pirat, bedet pirat. Tetrat. Tetrat. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Pirat. Oh, cah adil kae nek mrene ngeje sampeyan nek merono meje kula. Menawanan. Nggih, nggih. Diem, nggih. Anggere sing ngece tendiangi sampeyan. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana bedet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem mundur ning padukan kabedetan. Piye ya iki? Sing tak raup sing dewate. Nggih. Gak ketuntuk terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya, malah mangke sampean ming munamuni bedet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken perot ing penggal. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ra beto Kyai Perot. Aku gak iya ta iki. Ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Kula yo klerak-kleru e. Ame raupe kok genah sampeyan iku ngerti ora nek raup niki banyune bedet banget. Lah. Sampeyan madiri kok mengki ndak ketularan oleh kula Perot. Aduh. Gugu karepe dhek panas wae jajaran. Petro ketiban Kyai Cudha maneh ora jeblok ketemu jembut. Oh lah, kawan dulu kok ngamuk tenan. Nggawa Cudha manik. Muruk mubiar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo mati tenan ae. Petro. Nggih. Oh diar. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong bola. Gawe geger negara Mestra, menungso wae kan. Glandang nang kono. Kelungkung. Iku ngopo to Mas Rono mari-mari adus kono. Kita gebyuri ndas Petro. Sapa iso? Dursasana. Udu. Ngawur. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, mati. Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iku lungu Kartomarma. Wow, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Cudha manik kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo Gong kowe iki? Nganggo keyboard.
Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak piye? Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Apa nek mujur? Lambemu ora. Petro, nun. Saka ndi kowe? Saka Ngastina. Lho, ngopo Ngastina? Diutus Ndara Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Kowe seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Heeh. Dupanjasmu kowe. Anggrono sedhi ana ning ana. Tulung sawan. Oh kuwi iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso ngampun tak. Tak pentas ki ya, Tru. Iya. Ngopo Ngastina? Ditut Ndara Abimanyu. Lah ya Abimanyu ngutus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sing tulung sasi nang Ngastina Ngastina. Ngamarta. Nggih. Lah kok aku ora krungu kabar? Ah, mboten ngerti wong ya niku lelu meneng-menengan. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Aku opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu, cine aja dirangi. Blok ora. Lah terus nyuwun pirsa kali Begawan Durna. Lah ya terus ditut Ndara Abimanyu kaya nyuwun Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa? Nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panos maning cacaran gentering bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petro kandhang bolong ora lumrah manusia. Oh setan kowe. Wong kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe tenan. Bagong ngopo? Bagong ngopo? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate keparat. Nggih. Ah terus pripun? Minggir wis, Tru. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Rame iki.